Monggo. Yo. Sah. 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 Awak ngayu sing tak tresnani lawangi omong tak impi-impi aku ora bisa lali omong seliramu apa pucang ning ati. Ewer-ewer ayo. Hari iki ya lagune apa? Bu RT ki. Alhamdulillah butuhku teko. Ning apa sliramu Mangga Bu RT. Ya. Seliramu apa pucang ning ati. Bablas nopo? Monggo. Ngerantangi wedokan, Mbak. Ngerantangi wedokan. Oke. Iki HE sik pera? HE sik. 12 ngerantangi wedokan. Sliramu
Oke emosi Mas Ronggo. Konco katur dumateng Pak Lekku Rebin. Pak Lek Rebin yang ada di dapur juru masak Pak Lekku Rebin. Pak De Rebin, lunggane ngendi iki? Yang ada di sono. Oh masak waduh. Juru masak. Mbak Yusinden nopo parengku lo taken paling enak enten kasur nopo amben malam itu sampar nopo tasir lodang menawi lodang Mbak Yu kula badhe numpang saged mawon Mas wonten rame
napa tasih lodang menawi lodang Mbak Yu kula badhe numpang saged mawon lek rebe Pak Lek Kurebin yang punya dapur. Monggo Mas Asep. Oh Mayer Sewu.
Wis metu. Wis cukup pisan lho. Iki kesusu soalnya orang ngenteni hae. Gak apa-apa. Sementing wis lunas lho. Alhamdulillah. Wis lunas durung? Iki wis lunas lho Mbak Sko. Wis. Ibu negara wis lunas, Bapak negara wis Sampun. lunas. Wis kan utang. Wis. Rindu wangi. Wah. Sembah nuwun. Ya, Mas parani. Mo. Lan ugi Iki nyanyi mengke dhewe apa piye? Bapak Musdianto. Nyanyi dhewe. Sesepuh Pak Haji Naim. Ayo. Hei, lanang wedok, lanang wedok. Ayo lo Mbak Ronggo. Ayo. Segendi. Terke, terke, terke. Bareng go. Masuk, Pak Nolecing monggo. Ayo. Monggo. Ayo joget monggo.
rasane wong tresno monggo Mbak Eyangmu kita mulyono monggo mbok pilih balik ke parek beksan monggo damel japi saya raketang jumeneng sawat awis monggo Mbah Mus wong niki nggih luput mawon dadi lupute niku entuke mung selamat terus nggih. Monggo pengen baksa Mbah Mus, monggo.
Galo. Semonggo Bapak Pepunden saking Meruya, Bapak Mustianto. Monggo. Enten fotone. Iya. Kicek miring ayo dek, kicek miring ulon, cer kuning dadi lakon, awan-awan aja mega mendung, trenggiling akeh lungguhe, rateko nyawang rateko nudung. Kelingan kebeciane ayo dek, Jangan mas, jangan timun sigarane. Ayo bangun rumah tangga mas. Jangan mas, jangan soto ngulon ya soto, paling enak iwak sisik. Ngetan bojo ngulon ya bojo, paling penak bojo sing ngisik. Ayo dek, kicek miring ayo dek, kicek miring lho. Bapak Mustianto Ngepos-ngepose wong ya bot-bote yang kakung niku ditangisi putune. Jane ya atine ngempet kemu ketok ya nglirak-lirik. Nggih. Mbah Kancil. Oh lagi salah. juga ngerawuh iki Bapak Mbah Kancil. Kancil. Jelas nada. Nggih. Yo dilanjutke niki keluarga saking Manggarai. Mosok Mbah Gedang. Kitan beling ulan, iki tenan apa mangguyonan. Menyang Semarang kok nonton keroncong, lagune Bengawan Solo. Dadi wong wadon ora nglarang, ngane ojo ngono ayo dek, ala kicek miring ayo dek, kicek miring, kicek miring, kambil bolong pangan bajing, diciwir-ciwir dadi selawe, jika papat garis selikur. Tak pikir-pikir ramen kok duwe, ora urung dadi sedulur. Ayo dek, lagi miring, ayo dek, kicek miring, miring etan, lencer kuning dadi rebutan. Ayo mas, kicek miring. Ayo mas, kicek miring celalila. Pripun mbak? Nyawer niku mawon Gusti. Iki enek sing ngarep nyawer pecel piye? Tampa apa ora mas? Kowe kudu no. Niku ditampi. Niku Oh, mung nggih. nggih murwakani lah mungkin nek pun Oh, jenengan nggih. dahar Padahal niku. wong tipis ngoten, tuh. iya bener kudu mas. ora iso. Aku nggak boleh kurus berarti mas ini artinya mas. Niki Mas Bono, Mas Bani. Ah, bosnya sido muncul, Sugeng. Nyuwun lagu menapa? Oh, Miki. Mas Men lah,
Nyuwun lagu menapa Mas Min? Tinggal katresnan Mas. Oh nggih, iya dong. Habis ini dilanjutin ninggal katresnan nggih Mas Wah, Asep. ninggal katresnane senengane garap samboyo cah kuwi. Nggih. Ayo, piye? Ayo Mas, lebokke Mas. Ora iso ngisor terus sekali-sekali nang dhuwur. Kowe cek enom ya. Ayo Mbah Ronggo dilebokkan parikan. Lah anak wis aku biasane nglebu. Ning dong-dong ya metu dhewe. Upamu. Dasar ya bingung kentekane obat ya mula ya kleru. Ya. Piye temu? Lebune piye ki mau nang ngendi yo? Parikan Mas. Mikul suka diantul-antul. Banyak bisa kumpul Mas. Kita miring ayo Mas. Kita miring niatan beling ulon. Iki tenan apa membunuh. Monggo Mas Win, Bosnya si tinggal Dom katresnan. muncul. Kayak aku pas nom. Pas sini Budi, di syuting. Ayo. Kasur apa kelas aku nih Mbah Ronggo iki. Catatan sakjroning ati dateng lentur saya aku kowe dadi
Mbah nuwun keluarga besar Purwodadi. Aduh, sudah Bun? Sudah Mbak Ronggo? Catatan sakjroning ati dateng lentur saya berarti aku kowe dadi nyawa bergolek ning kubah asmara. Nggih, Barangga. Iki rene sing ngadeg iki karepmu piye? Ngetop-ngetopmu yo. Oke, kita panggilkan penyanyi yang satu ini yang datangnya dari Tenggareng. Monggo Bapak Mus Yanto dari Ibu Martini. Sing piyayine Mas? Semangat. Mbok yo rono lho sing endi? Ayo sing endi? Aku ora ngerti soalnya. Yo. Oh iki wes. Yo. Galo. Wah. Sampai Ya. Ayo Mas. Heeh. Kijing miring. Ayo Mas. Kijing miring. Kijing miring. Banter kuning gawe rebutan. Koyok ngene rasane nongko. Kurang legi ditambah gula. Koyok ngene wong nandang tresno. Dina wengi katon-katon ning netro. Ayo Mbah Ronggo. Kijing miring ayo dek. Kijing miring. Kijing miring. Lenjer kuning. Ayo aja ndeleng. Kaya ngene rasane nongko. Piye? Kurang legi tambahi gula. Kaya ngene rasane wong tresno. Piye? Neng ati loro neng godhog. Ayo Mas. Kijing miring. Ayo Mas kijing miring. Ayo bangun rumah tanggane. Dari mana datangnya lintang? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Adik ayo. Ojo ngalamun lho. Ayo dek. Ditarik monggo. Lalalilo. Ngangge mandek riyen mboten iki. Ora usah nganggo mandek, Mas. Heeh. Langsung ana. Soale selak ngantuk aja diindekne. Ayo Mbak Ronggo. Tarik sik, Mbah. Tergandeng momot tebu nandeng nalino nunu ayo dek. Kijing miring ayo dek. Kijing miring. Kijing miring. Kambil bolong pangan bajing ayo. Intan kali kulon ya kali tengah-tengah tanduri duren santri aku ya santri kowe dhewe sing ora santri Ayo dek. ayo Kijing miring ayo dek. tarik ditelaske nggih Kijing miring. ayo Miring ulon Piye? lencer kuning dadi lakon awan-awan aja mega mendung trenggiling
akeh lugute rete rete nundung kelingan kepeciane matur sembah sun pepundene saking Meruya.
jebol jebol ora ketemu aduh klinceku Ayo, ae. lah ngono lho Mas Wiro. nak ngono ketok ganteng Bro. Barok wis metu urung Barok. Mas Baro iki dilanjut apa Mas? Ha, iki abang apa biru? Abang. Wis biru iki. Ngadeg rok, ngadeg Monggo, rok. Gak monggo. apa-apa nyelake. Apa nih Mas? Mas Gondrong? Mas Gondrong lagu apa? Bablasnya blegedut. Oh, Pokoknya blegedut, terus. ya. Mbak Tari, wajah mriki monggo, kertari lagi mriki. Kepul karo suarane
dalan sing wedo teko lunga rati sapa kaya wis pasrah mongso kuduwa Wong mukti jati mareni kabeh mau Gusti sing maringi wis bejane kejo dhewe-dhewe muga-muga bisa awet klingsingan apa tringsingan parani ngoyo-ngoyo jarine awit mangkat lunga dienteni ngoyo-ngoyo jarine ngowi tekan kono gondrong Karena ora kebenaran Rasane kok kuut Wong yen pinujut klingsingan nyatane wong sabar warna-warna pandawan ada turun tetamu dewe Sor. Iki sing nyanyi sapa mau? Tanggung jawab. Sing tanggung jawab. Ayo. Ojo pucet lho, wengkol terusan kok pucet lho. Apa iki? Ayo. He. Bareng sampean
Rojeng Mas Gondrong. Rojeng. Hae sik ayo Hae hae sik. hae. Ayo sik. Ayo sik. Aja sembelang Pating lempor tungu swara nepit motor rame-rame satengahe dalan gedhe damja ojeng padha asesonraya catot rojeng rombongane tukang ngebut tanpa guna ora emut ing bebaya ning saiki rojeng kudu diatasi yen kebacut bisa agawe pemati tengahe dalanan gedhe damja rojeng padha asesonaya dados rojeng rombongane tukang ngebut tanpa guna ora emut ing bebaya ning saiki rojeng kudu diatasi kebacut bisa agawe pepati matur sembah suwun sampun wah dipun medley Oh, sing diajar. Iya, aku njaluk kowe to ya.